nhắn. Cái lòn đó nghe một ta cũng lỡ rã. Waro ay cilik-cilik sing penting wani ya. Iki durung mangan ya. Ora apa-apa. Ayo ger, iki petan katamu. Hati-hati ya. Wasit. Kawane taman kawak-kawak kendal bulur ya. Thank you.
Gần cùng mình em nên ngang ngang
Thank you.
dicucul iki ya. Sing ati-ati yo, Ger. Lek mlaku sing ati-ati kesandung untune untun lho, Ger. Namung mekaten saking Purangga Kandha Pamungkas ingkang saged dipunaturaken wonten kirang langkungipun yunaging samudra pangastani dumateng para warga sedaya dumateng dalura saking rombongan ngaturaken agung panuwun dene lek kurang Kandha Pamungkas Desa Kendal Dulur. Kita masih membalut kakak.